dong. Piye. Iki solusine piye iki nomere kok ora tembus. Oh no. Dite dalah entek tenan iki. Ini dewe nang sak lencer iki rek. dewe nang Pak Bagong kae ra metu. Wah, Pak Bagong ke jan tenan ngekeki nomer ya malah angka kaya ngene kae kaya wingi sing gak weruhke. Baru rono iki dina jumlah kliwon. Ade malah gak tuku pagi. Dina wage ya ora konsen wong kae nyambi blantik joro Pak Bagong iki kok. Payah tenan ngene iki. Ya saiki rono. Oh, biar Di- balik ke rono. Jaluk sing Iki akak balik ke meneh wae kak unek-unek iki ngene wah. Tunda kok gundung kae. Prengas-prengas wae iki kaya tenanin temene ngekeki kok malah jebule mletre. jawet kopek. Wah, gak tuku akeh rego lumayan iki. Ya iya nomor iki wong ora gampang kok. Dan Ya wis gak pamit tak rono meneh gak unek-unekane. ya Wonge. ono terus. Yun ba? Yun ba? Ya, Le, tebu. Yun. Malah Le tes komburi aku piye. Rene apa rene? Wah, iki nomor sing sampean wingi kae wengi. Iki nomor pemeteran. Nah, kok pirang-pirang nomor iki piye maksude kok ngene iki, Mbak? Nah, ini harus tak wehi kowe. Paling ke syaratnya kurang, kok takon Agus, nang sendang kok adus kurang. Ya ratus ya kowe. Walah, kowe radus neh. Wah, iki dilalae pas nginting-nginting iki ora nang ratus. lintingan piye yo. Iki, Mbak. Oh no. Nang tak karo linting. Wah, nek karo nginting iki ora rampung-rampung kok ngene iki kasuse. Ya, kowe wis takon adus sendang ora gelem adus. Berarti yo kudu baleni meneh nomore kuwi. Baleni meneh duwite ora gablek rokok ning kari sak wae. Lha kowe kok ngono? Blas ra ndek duit kuwi. Duit iki yo golek nyambut gawe ora ming ngeslot. Wah, wis ngesote payah kaya ngene ya. Saiki berarti arep njaluk nomor meneh. Wah, saiki njaluk nomor. Udah di gapuran sak kotak nang pegawetan kae, gak didol, gak dituku nomor. Mumet nang kaya mumet. Ning kowe iki wis tenanan iki koyo ora metu yo nang. Ah, ora tuh. Lha iku piye yo? Ya yang kok tak nganu, tak gaweke meneh. Sik, ndajal iki kene-kene menawa engko. Sik. Nah, iki wis ketok meneh iki. Yo. Nek tanjehke. Ana lek Bali. Yo kusik dong aku susu. Kok dhisik. Aku yo rene iki yo urung bejang iso ngomahe ra duwe jange. Oh no. Dan kene iki yo ngelak barang ya, Mbah. Sik ora jamu wedange biamu. Kene mendek Bali wedake. Aman ngusir popir lah kok nyusu-nyusu wong iki wajar. Yo ora sak ono kepentingan aku arep lunga. Iki nek aku yo urung ngombe ora matuk ngono, Mbah. Yo wedange. Sik. Ora berarti aku yo. Ya wis gak tumbi sik, Mbah. Yo. Oh sik sedelet. Men koyo aku yo mari, Mbah, lanjut padha kono ya. Nang kok boyok neh kowe iki. Nyambut gawe rekoso kok kan gogok ngene iki ming sinau wae kaya cah SD meneh to, Mbah. Belajar matematika tembus-tembus. Wis kono ndek ndang Bali. Kalau dolali nek adus nang sendang kae, ngene kono. Ya wis, tak pamit sik, Mbah. Oh.
Hati-hati nang dalan. Ya, wis tak bali. Lek bali aja nganu mabur. Ya, tak liwat kene to, Mbah. Oh.